amal soleh ning tujuane Dunya. dunya. Nomor loro sujudmu proposal. Ya denger ya. Allahu Akbar rezeki gen lancar. Allahu Akbar niku masalah gen rampung. Walaupun ada ayat mengatakan wasta'inu bisabri wasolah. Dilo turung kali sabar lan salat. Maksudnya kowe ya sabar ya salat to. Engko pitulungan niku manut Gusti Allah. Dan niku mau proposal ini. Dadi ngoten niku. Nggih. Apa maneh kok ngasih awak dhewe ujub dengan amaliyah itu sudah dunia sama sekali. Lah, nek wis sampean niku kanthi salate, kanthi posone, kanthi zakate, sedekahe yang Anda cari itu satu kemuliaan dunia, lancarnya rezeki yang berupa iwat ataupun gantian daripada dunia. Niku wis ora dadi amaliyah yang banyak. Hakikatnya salat Anda, sedekah Anda, baca Quran Anda, puasa Anda hancur karena ujub, karena yang Anda harapkan bukan Allah tapi manusia. Dadi ini kan nek ilang kan sithik. Mulane engko prosentasene kadang salat ping swidak niku mungkin sing ikhlas kursi tok. Gitu. Aliane bur gara-gara ujub pamer. Dene pun nggih nek teng pun sampean ngaji hikam niku didakane salat apa tujuanmu salat? Ya salat ngono wae. Nyang masjid gen ketok saleh ora wis pokoke nyang ae, kowe poso gen apa? Ora gen apa-apa ya pokoke poso ngono. Ae, lah niku wis jos. Ngoten nggih. Nah niku. Dan tidak ada amal itu dikatakan banyak kalau muncul dari hati yang masih suka dunia. Jadi amaliyah kok niku tujuannya dunia, aku ora dadi amaliyah sing akeh, hakikatnya hancur. Lan kula manti-manti nggih mriki nek pun ngajine hikam niku segala bentuk keinginan nafsu duniawi dari sisi amaliyah niku ya diilangi sithik-sithik. Nggih sing biyen awak dhewe niku berasumsi bahwasanya amal itu nanti jadikan kita begini. Amal itu jadikan kita begini. Nyatane saiki kowe ya ngene-ngene wae. Akhirnya daripada sampean itu kecewa. Kecewa terus ibaratnya sing mbok tersangkakan agama. Itu kan bahaya. Mulane wong ikhlas ki apa? Wong ikhlas kuwi sing diwedeni setan ya kuwi kiyambakipun tiyang sing ngamal agama kuwi ora karep apa. Niku jenenge wong ikhlas. Setan ngiris ngoten niku wisan. Dadi dimingi-mingi, dibujuk rayu dengan segala apa yang ada sing rupane dunya iki dengan amaliyah niku ora nggo bres babar blas. Ini setan agak wedi. Lah ngopo sampean salat? Lah kajarene salat ngene kok ibarat iki diganggu setan jin dan sebagainya. Awalnya salate donya tok. Nek salate sampean, ngibadahe sampean, agamane sampean niku nggih niku pun murni lillahi taala. Jarene blas ora nek karep donya sama sekali. Iku setan biris, Pak. Setan wedi. Ora bakal ganggu sampean. Lah sampean jadi ganggu setan jin wae. Lah ngopo? Ya kuwi mau isine cek dunya. Ngoten nggih. Niku. Jadi tidak ada amal itu sedikit kalau muncul dari hati yang zuhud, dan tidak ada amal itu banyak kalau muncul dari hati yang masih napa suka dunia. Dan masalahnya dengan si kita suka dunia itu menghancurkan amal. Tujuan amalia harusnya untuk Allah, tapi kita ingin balasan daripada terturutinya hawa nafsu kita. Iku sing dadekne muspro. Wis ana ya. Jam piro? Langsung. Hah? Langsung sampe oto-oto wae. Tingkas nggih. Tak makul langkas. Husnul amali utawi bagus amal iku nata iju husnil ahwali. Dadi natijae apike tingkah. Dadi ciri khase wong niku tingkahe apik niku ya pancen secara zahir niku nek amale apik. Wa husnul awali minat tahaqquqi fi maqamatil inzali. Lah terus
bagusnya tingkah niku iso ngekaki termasuk daripada tahqiq pernyataan daripada makom yang akan turun. Ingatan sampean niku amale apik niku mertandakaken tingkahe sampean niku apik. Yo, natijahe wong apik niku napa amaliahe apik. Lah terus amaliahe apik napa natijahe nek kowe wis dadi amaliyahmu apik, kowe duwe tenger dadi wong apik. Lah nek kowe duwe tenger dadi wong apik, kuwi merupakan tahqiq pernyataan nek kowe kuwi bakal ketatrapan satu makom. Makom lho. Iki makom. Makommu apa? Dadi makommu kuwi sampeyan niku makome entah ku makome asbab, makom tajrid, makome dadi wong zuhud, makommu dadi wong dzikir, makommu dadi wong puasa, makommu dadi asodik wong sedekah, makommu dadi wong mulya, makommu dadi wong jujur utawa dadi wong aris bijaksana. Itu pertama daripada amaliyah sik. Kowe ngamal. Ini murni karo Gusti Allah niku wau salat mbok lakoni. Ya poso pokoke sing wajib mbok lakoni, sunah Kanjeng Nabi ya nek sak isone mbok lakoni. Kuwi terus terimplementasi natijahe muncul di dalam tingkahmu. Jadi amal sing apik niku napa? Amal sing piyambakipun niku dadi wujud ana tingkah dan perilaku. Lah saniki umpama kasane poso, sampean poso. Yang menjadikan pelajaran dalam tingkah perilaku kita apa? Sampean wingi poso, dadi wong sing menahan lapar, luwe, rekoso. Kuwi akhirnya sampean iso memperhatikan keadaan sesama. Bagaimana rasanya ketika saya lapar? Bagaimana rasanya ketika saya susah? Sehingga kita punya sifat kasih sayang terhadap orang yang lemah. Iku nomor loro, sampean umpama nglakoni salat 5 wektu sedina sewengi ping 5 niku wae 17 rakaat. Apa yang kita dapat dari situ? Kita pengakuan bahwasanya seorang hamba hanya patut sujud kepada Allah. Dan kenapa Anda mau? Karena hakikatnya kita hanya seorang hamba yang diciptakan, kenapa tidak mau untuk tunduk kepada Sang Pencipta? Iku tauhide sampean mapan. Dan iku natijah ana amalia. Nek sampean ahli sedekah, natijahe apa? Sampean wujud dalam tingkah. Dalam tingkah kita wong sedekah niku nggih. 1. Sampean menjadikan orang yang senang berbagi. Nek senang berbagi, memperhatikan keadaan sekeliling. Akhirnya kita muncul sifat kasih sayang, saling membantu dan meringankan beban orang lain. Jadi nganggep wong liya kuwi juga punya hak yang sama untuk bahagia seperti kita. Niku natijahe wong sedekah. Banyak amaliyahku natijahe ngoten niku kabeh. Wujud di dalam tingkah. Lah nek sampean niku wis wujud di dalam tingkah, amaliyahmu ku wujud ana nggon tingkah. Niku merupakan pernyataan nek kowe kuwi duwe ketatrapan satu makom. Ya nek kowe ahli sedekah, makommu dadi wong apa niku ibarate as-shadiq, wong sing ahli sedekah. Nek sampean ahli poso ya dene makommu as-shaim, wong ahli poso. Nek sampean ahli salat wis makommu dadi ahli salat. Ngoten niku. Lah nanti makom itu yang menjadi sampean kuwi dadi suluk. Suluk niku napa? Ngambah dalan sing iso marani sampean cedhak karo Gusti Allah. Dadi fakmu dhewe-dhewe monggo. Natijahmu apa? Kuwi tekunono. Lah sing kowe kuwi iso fak ning nggon amaliyah terus wujud ning nggon sifat, kuwi sing ndadekne kowe kuwi duwe dalan maring Gusti Allah. Kuwi sing jenenge suluk. Paham nggih? Nah, ngoten niku mawon. Terus lata teruk adzikra. Lata teruk aja ninggal sapa sira adzikra ing eling li adami hudurika ma Allah. Krana ora anane hadire sira sertane Gusti Allah fi ing dalem mengkonolah dzikir. Li ana ghaflataka krana satemene naline sira min wujudi dzikri saking ora ana saking wujude dzikir maring Allah iku adun luweh banget min ghaflatika
saking laline sira fi wujudi dikri ing dalem wujude dikir sira. Fasa maka menawa ayar fa yen to ngunggahake sapa Allah kaing sira min dikrin saking dikir ma'a wujudi ghaflah sertane wujude lali ila dikrin maling dikir ma'a wujudi yakdo sertane wujude yakdo. Nggih. Wa man tasamna iku dakara dzikir ma'a wujudi yakdo sertane wujude eling ila dzikrin maring dzikir ma'a wujudil hudur maring wujude hudur. Wa man dakara lan wa man lan wong dakara ling ma'a wujudil hudur sertane wujudil hudur ila dzikrin maring dzikir ma'a wujudil ghaibah maring ghaibah. Ama siwa mat Quran apa salian ing tutur wa ma perkara dalika temkono Allah taala iku bi azizin kelawan kang mulya. Dadi ngeten. Iki masalah dzikir, sik terakhir nggih. Aja nganti sira ninggalke dzikir marang Gusti Allah mung gara-gara sampean niku ora iso hudur karo Gusti Allah. Misale ngeten Pak, salat niku ya Pak ya. Salat kadang wong lamun, salate neraku apa gunane? Sedekah nek ra ikhlas apa gunane? Gitu. Nah, poso niku nek sampean niki berarti apa gunane? Dadi ngeten. Kadang wong awake dhewe niku ora sida salat. Gara-gara diomongi wong nek ora susuk apa gunane. Lah wong kok ora ngerti gunane salat. Salat niku gunane ya sujud tunduk karing pangeran. Lah nek masalah hudur ngoten niku Gusti Allah ora pati butuh hudur niku ora pati butuh. Mulane kula sampean ora sah ibarate terprovokasi karo wong sing ngeten iki. Arek salat niku kadang lek ngeten to. Ngeten sing tiyang was-was to. Allah Akbar. Sik urung hadir. Balene Allah. Iya Pak, enten to. Gua arep bismillah wis muter ngasi. Iya to. Masih ngenteni hudur. Kono wis ibarate amin kene urung dadi dadi. Jarene peh urung hudur, urung hadir Gusti Allah ora butuh hadirmu. Wong ibarate ngoten niku meksa salat kudu sempurna ngoten niku angkus sama Gusti Allah ora butuh. Butuhe Gusti Allah Subhanahu wa taala kowe iki didhawuhi sujud ya sujud, didhawuhi eling ya eling. Masalah hudur niku ora urusan. Dadi ngeten. Sampeyan eling karo Gusti Allah senajan dalam keadaan lupa. Dalam keadaan lupa, aku ya ngerti model salatmu iki sangger Allahu Akbar mesti eling pacul. Ya eling aku ndunung wis pokoke ngoten niku. Ning apa pe awake dhewe niku salat dan kanthi kahanan iki eling donya terus ora salat. Daripada eling donya awake dhewe angur ora salat ngawur fatwa apa iki. Ya tetep angur sing salat walaupun di dalam salat kamu itu kamu ingat macam-macam minimal. Kowe iki ngeten nggih senajan dalam keadaan salatmu kuwi eling donya lan sapiturute minimal kowe wis nglakoni ketika disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kon sujud sujud. Masalahe berarti sampean khusuk gak khusuk ngoten niku ora usah digagas. Nggih to? Penting nglakoni lakoni nek sepersenane wong semene ndang sing khusuk sing blas salat niku ora eling donya. Enek gak? Wong biasane sampean salat rek kowe tak ngendi cacah. Nah, yo sekedar rek wis sampean eling. Mulane akeh wong saiki niku salat niku goleki barang ilang ya bener. Mulane tak kei resep nek barangmu ilang salat to, golek kelingan. Wis jebule tak gokke kono ka. Ya wis lah model-model salat kita kayak gitu. Kalau sistemnya orang-orang khusuk niku terus apa gunane salat nek ora kudur mek pangeran nek ora eling karo pangeran. Gusti Allah ora napa ibarate mboten se ekstrim kayak gitu ya Pak nggih. Gusti Allah niku santai. Wong nyatane ngeten nggih. Gusti Allah niku ringan nggih. Nek kowe kuwi eling karo Gusti Allah Subhanahu wa taala niku ora usah dadak prosedur. Mulane kadang kalau nek teng pesantren niku nggih. Kadang niku wong eling karo Gusti Allah Subhanahu wa taala tetep nganggo adab. Dzikir niku lak wong dzikir kudune marep wudu, klambine resik, marep kiblat, juduke iftiros, terus khusuk muter tasbih nganggo wangian. Kuwi ideale ya, Pak. Nggih, ideale. Ning sampean ngono terus iso. Nah, lho sampean iki berarti bar salat ngoten niku langsung Allahumma lantas jalan. Ya ta? Lah iya ta. Silan dadi gacar nepi ibarate wektu, silan dadi ibarate masuk kerja lagi. Lah ngoten niku napa mboten angsal dalam mulane nek teng pesantren niku adate wonten kalih. Badha salat niku kiyaine niku jane ya nyunahke dzikiran,
Ning nek enek santrine niku ora ndikiran langsung mlayu niku ya ditokne wae. Apa dhek sing langsung mlayu ora ndikir tetep eling yo ang. Wong bar salat niku mulane dzikir karo Gusti Allah Subhanahu wa taala niku Gusti Allah ora matok nek kowe dzikir kudu sila metengkreng marep ngulon kahanane resik wangi nganggo jubah nganggo serban bisa ngono to. Ora usah kudu ngono kuwi. Sampean mlaku ya iso, sampean liangan ya iso, sampean ginjal-ginjal ya iso, sampean napa ibarat ndodok berdiri iso. Mulane Gusti Allah ngendika ngeten, alladzina yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dadi wong kuwi etuk ngeling aku, eling karo aku, malah sing dikersane Gusti Allah kowe iki elinga karo aku senajan dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk maupun dalam keadaan berbaring. Mulane penak to sowan karo pangeran. Sowan karo menungsa karo pangeran penak ndi? Pangeran. Penak karo pangeran, sowan karo menungsa dadak proposal munduk-munduk mlakune diatur apa meneh karo raja ya ta. Ya engko ibarate sampean klambine kudu pas, mlakune kudu pas, ya to? Tingak-tinguke kudu pas nganggo nyembah barang. Wis ngoten niku. Ora pas sithik getak. Jawabe ora bener. Nggih. Satakan ngoten niku. Iku nek ibarate raja karo prajurite lak ngoten to. Wah, ngele ram sowan karo menungso. Ngoten niku nggih. Lah karo Gusti Allah Subhanahu wa taala sowan karo Gusti Allah niku penak Pak sampean liangan ya. Kenek. Sampean dodok ya. Nek ngadeg karo mlaku ya kenek. Berarti penak karo Gusti Allah. Lah niku karo Gusti Allah ora perlu proposal. Mulane pun Gus napa ngeten nggih difikihne nek sampean salat iku eling karo pangeran. Ora kuat ngadeg ya ndodok. Ora kuat ndodok ya karo turu. Karo turu ra iso karo isyarah ya to. Isyarah telapukan. Telapukane isyarah ra iso ya salatke. Ya ngono to. Ya pokoke ngono kuwi gampang. Makanya dengan Allah itu jangke kudu angel. Wong sakniki kadang niku diprovokasi, nek sowan karo Gusti Allah kudu ngene, nek dzikir kudu ngene, nek maca Quran kudu ngene. Ya pancen nek dalam keadaan tidak suci mah ndak boleh anggur ora niki sampe setuju banget ya to, wong pancen biasane ra tau mau. Sing ngono kuwi. Wis karepmu. Dadi ngeten nggih, aja ngasi nek sampean kuwi peh ora eling karo Gusti Allah, kahananmu elek, kahananmu ghaflah lali kuwi terus ora eling karo Gusti Allah. Jadi pas ghaflah niku iso nyambut gawe sak pentalitanmu kaya apa tetep kowe eling Gusti Allah. Ora dadak perlu proposal, ora dadak prosedur sing jelimet. Dong nggih. Nah niku la tatruk adzikra li adami hudurika Allah. Jadi aja ninggalke zikir senajan kowe kuwi ora iso hadir maring Gusti Allah. Krana sak temene lalimu saking wujude zikir iku luwih banget daripada lalimu kanthi ing dalam wujude zikir. Nah, dadi ngeten. Karena sesungguhnya kelalaian kamu dari tidak adanya ingat kepada Allah itu lebih bahaya daripada kelalaianmu di dalam wujudnya di zikir. Ngoten nggih. Kowe lali terus ora eling pangeran kuwi luwih parah daripada kowe lali ijik eling pangeran. Padha wae kowe dosa. Kowe maksiat ning ijik eling pangeran kuwi luwih apik daripada kowe maksiat tur babar blas lae ora eling pangeran. Dong nggih. Nah, dadi ngeten nggih, kowe maksiat dosamu kaya apa tetep siji Gusti Allah cekel ana. Aja ngasi. Sampeyan niku punya dokter utawa kedokteran wong nek wis maksiat, wong wis dosa niku ora etuk eling karo pangeran. Lah itu setan berusaha. Ini termasuk tipu daya setan adalah setan berusaha dengan dosa dan kesalahan kamu untuk memisahkan antara kamu dengan Allah. Seolah-olah kalau kita dosa, kalau kita masih banyak salah, tidak pantas untuk mengakui Allah Tuhan kita. Lah niku tipu daya setan. Dong nggih. Oh niku mawon. Akhirnya hamdalah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.